Iso kaya ngene iki piye to, Pak? iso miring iki jeneng pucuk. Lah ora ngono umume ora bunder-bunder ngene iki mlebu. Lah iki kok kotak kuwi lho. Kotak menceng sisih. Mau budal iki ya semok lho, Mas. Lah kok iso dadi ngono? Aku nglungguhi genset akhirnya leder separuh. Adek, Pripun, Mas? kenalan dong kalau saya sudah kenalan nama saya Percil. Namanya ini Saya